Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu, warga dusun makmur ingkang damat kinurmatan. Puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung jalaran kita tansah pinaringan rahmat taufik saha hidayah ipun sehingga kita saged pepanggihan ing kawontenan menika kanthi sehat walafiat lan rahayu wilujeng. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kinurmatan, bombong raosing manah kula dene ing adicara rapat koordinasi kangge nyiapaken kegiatan pameran usaha kecil menengah utawa UKM. Menika panjenengan saged raos sedaya, mugi-mugi menapa ingkang kita rancang sesarengan kalampahan kanthi lancar. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kinurmatan, ancas utawi tujuan pepanggihan samenika kangge rancang adicara pameran. Monggo sesarengan kita ngerancang jadwalipun, lajeng produk unggul menapa ingkang badhe dipun pameraken. Ingkang baku produk unggulan kedah ingkang dados ciri khas dusun makmur ngriki. Monggo sabibaripun kula matur, kita kempal miturut seksi-seksi ingkang sampun kasusun. Minangka ketua panitia, kula ngajep adicara ing enjing menika ngasilaken kaputusan ingkang sae. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kinurmatan, mbok bilih cekap semanten nggen kula matur menawi wonten tetembungan utawi solah tingkah ingkang kirang pranani, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.